Wabarakatuh, berjumpa kembali di channel YouTube Keluarga Mas Kopi. Malam pemirsa iki arep golek maem pemirsa, adem-adem pengen golek bakso. Kita lanjut. Masalah ketok. Arep gak ono flash. Si Upil. Loh, sinyalam apa sih? Aku gak apik ya, Wak? Sinyalam ke apik. Apa nih? Wih meleot-meleot. Mam nggih. Kurang suhu. Iki gak panas cuma ndekne ngrasakno iki lho legi. Apa namanya Yogi? Masuki gue Dikit lah. Masa ya ini saya? Pemirsa tak dulu. Ya. Ini mie ayam, mie bakso ini 9.000. Nek bakso biasa 6.000, nek mie ayam biasa 5.000. Mie ayam bakso ini. Iki aku gak nggo tripod kali pemirsa keri. Dadi maaf yo. Terus tak spill. Apa tak kamera belakang tak gono pemirsa. Mie bakso 9.000. Pakane mie bakso 9.000. Baksone mbah pira mah kok lali ora tak hitung. Mau tak nggone juju gak entak tak pangan. Oh, iki pemirsa iki masalah lagi yo mam. Mas Anta yo lagi mam. Udek sik. Terus kangen mie ayam Mbak Sri aku. Suwi tak tuku. Kita yuk. Aduh bunga adek. Dicocok kupek nak. Ramenya mbok. habis duluan. Itu satu mang masalah. Tak eling-eling aku nek bayar. Dimakan aja. Mas. Tunggu nih Mas. Hari ini ayah ke kota. Iki sing entak aduk nang ngarep masalah. Lho. Sing aduh. Sing entak salah ngarep. Iki lho, diambil iki lho sana. Ben. Salah kono lho. Heeh. Ayo si truk. Mantap. Ayo masuk manterong kentang. Udah mama ya? Raiso. Tak cukup nih. Kamu deh. Enggak dongangan kok. Bang gue masih ya. Oke, sarapan. Sarapan surup. Kayak begitu. Enak loh. Ya separuh ya aku. Sangatlah. Enggak. Mas Anta porsi kuliah. Porsi kulit. Coba.
Sambal pemirsa. Wah, aduh, mantap. Monggo, monggo pemirsa. Dan iku sak dikei lontong wis pe mantep ora ki. Suwe gak nambah. Ngene Mbak Sri suwi lho ya ngene. Mantap. Besar kayak tisu. Jajal, tapi juga ngaran tak iya sih, nak lontong. Benar sana. Besar agak dulu. Mantap. Aku kita tarik pemirsa. Wih, war tenan. Kita nggoku kene pemirsa, Mbak Sri. Ya sik bates sih karo bapakku pemirsa, sik dulu. Mantap iku jeneng jopo diewangi adike karo tanggane pemirsa. Ki mau wis dibobol engko paling bar magrib ya ora meneh. Oh, iki pemirsa Mas Santo mantap ya. Oh, wis. Ditumpuk sampahe engko anu aku yo sentak pemirsa. Engko bapakku tak bungkusno. Jarang gelem tak jak rene pemirsa. Apane ki mang bapak ibuku buah nyumbang buah pelanggane kopi ewoh sunat pemirsa. Pokoknya aku metu-metu ki nek gak ambek adikku kadang kala ibuku di rumah adik wae metu Bu. Jadi tak bungkusno wae pemirsa. Tak bungkusno bapak ibu. Pemirsa terima kasih nonton niku ki mang. Surup mulai. Yo cedak sih karo lorong. Wareken aku ya Allah minum wae. Sampai kudu nganu Mbak sepurane Mbak aku ngono wareken aku ngono mang pemirsa. Ya Allah. Mine wae, mine mikilingan dhewe. Ada nanti masalah. Saya terima kasih nonton kontenku ya. Pokoknya tetap semangat untuk hari ini. Masih suasana lebaran ya. Selamat hari lebaran ya, selamat berkumpul kalau keluarga-keluarga sing apa?
kumpul-kumpul keluarga sing jauh-jauh ya, pokoknya tetap semangat. Pokoknya ojo lali like comment sampai keluarga Mas Goblum nana kan mbak proseng akeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.